kapane to nggih. Lah kowe nek ro dhewe kuwi bojone sapa? Lah teko jajan sang. Kowe milih sapa? Wes kowe nek kowe bingung wes pilih apa nggih aku lilo aku. Pasrah ngono aku. Thank you.
Thank you.
takut. Istimewa penontonnya Jan. Jadi kok orangnya penonton orang? Jadi enak, batu-batu selalu kosong. Iya. Aku yang gumun. Ini kayaknya ngomong-ngomong ini pengen nanggap Reo. Kok menanggap satu S ini? Sugeng karo Bapak Ibu kalian Ibu. Di sekolah sakne asale kabeh kudu nonton ya. Kudu ya. Aku puasa. Kok karepe dhewe ae. Di karo kalian santai rame disutan masuk. Heh. Ora mungkin mong je. Aku ora seneng wae. Mikir ramu lagi yo. Iya. Iki muni kan iki. Ayo muni apa ngono. Wes di perantara sama ya mari. Nah, ini jualannya orang tak beli, dua lagi. Ada ni Cili awal ramping kayak
kita ya kok kan doan ki bundar. Yo. Tapi bosan cedek kotak persegi. Wah, lihat aku ya. Kowe cara duwe amben tipis. Piye? Ora dino bundar. Enggak apa-apa. Sing ki aku. Yo. Servis. Lagi kalau mau bintang panter loh. Apa gitu? Panternya gemetar. Gak kurang kata kamu. Tak gulanya gono tuh garing deh. Kita no. Cicin. Kita. Ini. Ale pandemu. Aku ra mentolo tong, Gil. Piye, U?
antara salah paham. Hei, aku leret ya gila, tunggu saya. Sulapnya bergenah, nginget iku bergenah wong melawan matahari kok. Olahraga. Berarti ning ngene iki iki wong apa munyu. Yo. Eh, Dok, kowe guyu ayo. Lah yo. Seneng tandane seneng yo terhibur. Alhamdulillah. Amin. Rezekine lancar. Lancar loto ora. Nyapa ngono kok iso. Oh iya. Yo. Motor duitan ya aja ngono to nggih. Kowe iki masa eh masa kowe iki ganteng dadak kok sambi bakul kuwi kloso. Yang dhewe ya. Pak panas kok disponsori lah. Nah bati.
jati dong. Alat nyokol. Ya jauh, kau yang ngono kayak gini. Kau yang gelo, betul betul. Nyewa aku bos, aku. Kau yang ngono. Ini cewek sejati ni. Lepas itu tak tin kata esong kayak loh gini. Esong itu. SMA nyapa? Ngarep manis. Foto saat ini. Piye? Wes plongkolan. Dadi masker ri iki kok iso. Maskeran. Eh? Ya, ya, itu saya. Apa, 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 apa,